Akan dianggap main-main dan tidak serius jika satu lafadz atau kalimah itu gak difahami sama sekali oleh manusia. Karena normalnya Quran itu orang kafir pun paham. Nah, ini peringatan kanggo santri-santri sing ngaji teng mriki. Normalnya orang kafir pun itu paham Quran. Karena nanti orang kafir-kafir Mekah dan Medina di antara kesalahan mereka adalah karena tidak mau angen-angen Quran. Loh, ketika Quran turun itu kan keadaan manusia dalam keadaan apa? Kafir. Dia dalam keadaan apa? Kafir. Berarti mukhotobnya zaman itu kebanyakan ya orang apa? Kafir. Jika Quran itu asumsinya bisa difahami orang kafir karena pakai bahasa Arab dan mukhotobnya orang Arab, maka harus ada maknanya di luar makna murad. Ya, harus ada maknanya meskipun di luar makna murad, makna yang dikehendaki. Itu kula cocok. Gini ki mau niat ngaji Quran ya, jenengan kudu siap mikir serius. Mau jaman Arab-Arab janji swarga, ancaman apa neraka. Contohnya ngeten ya. Kula contohno sing real teng hadis-hadis sahih. Walid niku musuh besar Nabi. Umar bin Khattab zaman niku nggih musuh besar sinten? Kanjeng Nabi. Terus ada Abu Lahab, ada Abu Jahal. Yang paling terkenal sastrawan Walid, Walid bin Mughirah, bapaknya Khalid, jadi Khalid bin Walid bin Mughirah. Nah, Abu Jahal jenenge Amr bin Hisham. Nah, lakopane Abul Hakam bin sinten? Bin Hisham. Ya mbaknya min Bani Makhzum. Niku ketika dengar Quran, niku komentare Walid, "Ma huwa bikalamil basyar." Ndak mungkin omongan manusia seurut itu. Sehingga Walid ketika disewa para penggede Quraisy untuk mendiskreditkan Quran dan menandingi apa yang dibawa Muhammad berupa Quran, Walid setelah mendengarkan Rasulullah dan dia tetap tidak iman, tapi tetap komentar, "Ma huwa bikalamil basyar," bahwa Quran itu tidak mungkin omongan Allah manusia atau karangan manusia. Sampai jadi asbab nuzul "Innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa qaddar summa qutila kaifa qaddar summa nazar," napa? Summa nazar. Kemudian Walid itu berpikir, enake ngomentari Quran iku apa ya? Summa nazar. Bareng dipikir-pikir, enake piye ngomentari Quran? Nazara maknane mikir. Summa nazar. Bareng dipikir-pikir gak tok. Summa abasa wa basar. Abasa iku merengut. Ora enak kabeh ngomentari omongane Muhammad ku repot. Diarani omongane manusa aku luwih pinter, ra iso nandingi. Nak tak arani wahyu, ordere harus bilang itu ndak wahyu. Ordernya saya harus komentar itu ndak wahyu. Summa nazar, summa abasa wa basar. Akhirnya sesuai order. Summa tawalla napa? Wastakbar, terus faqala in hadza illa sihru yusar. Wae sebenarnya dekne terus tawalla, tawalla niku mengo, wastakbaru sombong. Akhirnya dekne ngomentari, "In hadza illa sihru yusar. In hadza illa qaulul bashar." Pertanyaannya seperti ini. Kalau dari awal Quran itu salah menurut tatanan bahasa Arab, tentu mereka menyaingi itu gampang. Nyatanya ndak. Walhasil akhirnya mereka itu sampai nyewa wong sing ahli ngarang sastra. Nasar. Disewa larang-larang, jenenge Musailimah. Untuk si maca Musailamah, si maca napa, Musailimah. Bareng disewa ken nandingi beberapa ayat, niku mau iso sajake bener tapi tanpa kualitas makna. Sajake bener tapi tanpa kualitas napa, makna. Nek tengene Quran kan "Wadzariyati dzarwa fal hamilati napa wiqra fal jariyati yusra fal muqassimati napa amra," misalnya kan urut itu. Sama-sama roh akhirnya dan ada kualitas makna napa, "Wadzariyati dzarwa fal hamilati" saterusé. Dekne ora mau cerita "Wattokhinati tokhna," demi perempuan sing nutu gabah, "Wal khobizati khobza," bariku terus gawe roti. Soale wes bareng ordere nyaingi "Alam nasroh laka sodrok," ndekne ngarang "Ad-difda umad difda wa ma adraka mad difda." Pokoke ora bener. Terus ordere meneh kon nyaingi "Alam taro kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil," ndekne nggih karangan "Alfilu malfil wa ma adraka malfil lahu khurtumun tawil wa dhailuhu qasir." Jadi kowe roh penggaweane wong wedok iku tukang nutu gandum. Bariku terus gawe napa? Roti. Kowe roh kodok, kodok iku apa? Mergo pokoke butuhe iku akhire iku الضفدع utawa ما الضفدع. Mergo nyanyi ألم نشرح لك صدرك. Nah. Suwe-suwe Walid itu muni ngene, Abu Jahal barang. Kowe iku luwih stres timbang Muhammad. Muhammad stres iku Qur'ane iku isih apik, ana maknane iku ora ana maknane. Mulane mangkel Musailimah iku mangkel ambek Abu Jahal mergo diorder tenan-tenan jebule dibalekno. Perkarane dianggap luwih gak napa? Gak mutu. Mulane Quran wani nantang قل فأتوا بعشر سور مثله napa مفتريات. Sebagian ayat قل فأتوا بسورة من مثله. Nak sak surat ra iso ya wis 10 wae بعشر سور مثله مفتريات. Nak dhewean ra iso ora apa-apa. وادعوا من استطعتم من دون الله. Nak ra iso dhewean ya ngajak bo. Mulane kiai ku kudu kuat, Kang. Kiai ape disantet kok wedi. Adate nabi ku wani nantang. Mane wong kiai kok disantet wedi ya urung pati napa? Kiai. Apa meneh cek donga wedi niku ora pati kiai. Wis biasa mawon nek disantet, nak mandi ya mandi, nak ora ya wis, anggap ae nak mandi bebasno kok utang, nak bar. Oh, repot. Kulo riyen anyaran kiai sering dielingno kiai, "Gus, biasane kiai pertama dijajal, Gus, disantet." Lah terus piye? Kedah maca ngeten-ngeten, moh sini-sini wong. Ben ana bedane aku gawa Quran mbek ora, dadi aku ora tau ndonga tolak napa santet. Padha-padha Pangeran mata ini aduk dukun santet lah apa mata ini aku. Nah, sehingga kata Imam Tobari ada beberapa riwayat dari Ibnu Abbas. Kira-kira begini, misalnya طس atau حم atau apa saja. Kira-kira begini kalau dalam dialek. Bahwa Quran ini terdiri dari bahasa Arab. Misalnya Abatasa atau ABCD. Jadi kalau kita mau memberi penjelasan sama masyarakat atau sama murid, biasanya kan cerita, kalian harus menguasai huruf-huruf ini. Misalnya ABC. ABC itu kata-kata yang mewakili semua jumlah huruf A, B, C, D, E, dan sebagainya. Begitu juga kalau kita bilang mau ngajari anak-anak huruf hijaiyah, kita akan bilang kamu sebelum bisa baca Quran harus menguasai A, Ba, Ta, Sa. Misalnya kalau dalam orang Quran, kamu sebelum menguasai tajwid jazariyah atau tajwid apa-apa, kamu harus menguasai babi bubab apa? Babi bubab baban sesuai yang ngono-ngono iku. Ya kira-kira seperti itu gambarannya itu. Jadi satu sandi, satu dua huruf disebut untuk mewakili sekian majmuk, sekian sekumpulan huruf. Paham sih kalau maksudnya? Jadi seperti itu, tidak mungkin terus sama sekali bebas makna. Tapi tidak ada makna murad, artinya tidak ada makna murad terus طس iku to iku piye, sin piye, terus dadi dukun Haikal ditulis. Lah iku dukun, Kang, ampun ngoten niku pun. Paham sih kalau maksud? Artinya secara lughat itu iso dinalar. Kalau kita mau belajar huruf hijaiyah, kita akan bilang belajar abata saja. Kalau belajar tajwid misalnya kamu harus belajar babi bubab, tati tutat dan sebagainya. Kira-kira seperti itu. Karena Allah Ta'ala itu mengkritik orang kafir karena tidak mau angen-angen maknane Quran. Lagi sing tamparan bagi kita. Lah kalau sama tanya apa orang kafir bisa paham Quran, Gus? Sangat bisa. Kita punya cerita banyak orang kafir yang masuk Islam karena dibacakan Quran. Sing masyhur itu Umar, sinten? Umar. Umar itu ketemu ning dalan mau membunuh Nabi Muhammad. Ketemu kancane dinyek, lha apa mateni Muhammad? Dulurem dhewe saiki katut Muhammad. Diparani. Adik kandung diparani, diparani pas sampai Khobab bin Arat beberapa sahabat maca Quran, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Kon baleni Mbak Umar, coba itu diulang. Bareng diulang Umar sadar, ما هو بكلام البشر, ini pasti ndak كلام البشر, ini ndak iman deh nih. Karena faham ما أنزلنا, padahal dia masih nopo? Masih kafir. Lah sing lucu Walid. Walid itu gento, Kang, bapak Khalid. Mulane Khalid wis dadi panglima perang lah ya rondo. Wong anake sinten? Walid. Khalid bin Walid bin Mughirah niku nakale pol. Nakale pol niku Quran niku ngendikan ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا. Mboten niku lho sing ayat setunggale. ولا تطع كل حلاف مهين هماز. مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Iku wonten songo mboten? Pokoknya jare tafsir-tafsir songo, tapi urung tak hitung. Songo nak mboten songo pitu. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا. Pokoke songo nggih. Muhammad, kowe kok aja anut wong sing tukang sumpah. حلاف itu tukang sumpah. كل حلاف مهين sing orang itu hina. كل حلاف مهين هماز مشاء. هماز itu tukang melecehkan orang lain. مشاء yang sering berjalan dengan membawa adu-adu. Wah, tukang fitnah. مشاء بنميم. مناع للخير, tukang menghalang-halangi kebaikan. معتد terus melewati batas. أثيم banyak. Pancen Quran hebat tenan. Wong nyifati wong ora usah أولها وآخرها. Nak cara fikih ngarang kitab kan الأول، الثاني، الثالث، الرابع atau أولها، ثانيها. Kalau Quran turut ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Lah, pas زنيم tersinggung Walid. Miso-miso dene. Parani mboke, diparani, mbok iku ibu. Bu, Muhammad tuh nyifati aku songo iku bener kabeh. Aku ya paham. Pancen aku wong kurang ajar. Aku iku tukang sumpah, tukang kurang ajar, tukang adu-adu. Bener kabeh. Kecuali sitok. Yaiku Muhammad nyifati aku iku زنيم, tukang ngaku-ngaku nasab. Padahal Muhammad ora ngarah bodoh, lucu kan? Padahal dia kafir. Jadi kafir tapi belajar tafsir detail. Kowe ora iso lho belajar. Kowe ora iso. Ayo, sapa sing ngapal ayat iku? Terus belajar sak tafsire. Zaman iku ora ono Jalalain kan? Ora ono Jembrak, ora ono. Zaman iku dene wis paham. زنيم maknane ngaku-ngaku. زنيم داعي للنسب. Dene iku nasabe akon-akon. Padahal Mughirah iku من بني Makhzum, suku Quraisy terhormat. Saya ini turunan suku Quraisy terhormat, Bu. Kok darane mau ngaku-ngaku tok? Angger jenengan ra ngandani kula tak pateni. Ibuke diancam. Mboke lu tak pateni. Mergo sifat songo iku aku sing wolu paham kecuali sitok. Pancen tak akoni kesalahanku iku wolu iku. Kecuali sitok. Tapi Muhammad gak ngarah goroh, dene ngomong Muhammad iku ora ngarah goroh. Jadi ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Akhirnya ibuke ngaku, ngene lho, Cung. Bapakmu ku impoten. Cerita kok elek ngono. Bapakmu iku impoten. Impoten, ra iso ngeloni aku. Aku iku dunyane ku akeh, dunyane bapak ama akeh, nasab terhormat. فمكنتني الرعية من نفسي. Akhirnya aku iku dipajangi tukang angon. Pokoknya butuh duwe anak ya kowe iku. Mulane kowe darani Quraisy dinyek Quran mau ngaku-ngaku. فأبوك تلك الراعي bapakmu tukang angon iku. Kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Iku kurang ajar Muhammad. Omongan kok kabeh bener. Lha, Quran ora sekedar bener, nggak note ku yo enak. Nak wong biasa ngarang kebenaran kan nganggo prosa sing ya nganggo prosa gak iso kan, nggak ngomong bener nganggo kesajak kan angel kan. Ngomong bener cek nganggo nopo sajak. Nak ngomong bener nganggo prosa kan gampang. Iku nganggo nopo sajak. Misalnya ngomong bener kan Walid itu pendusta, Walid itu ngene kan gampang. Iku ndak, ngomongnya ngendikane Quran tetep ngangge sajak. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم. Sik nganggo mem kabeh, akhire mem kabeh. Nangis Walid. Waduh, jebule aku ratu suku Quraisy. Mergo bapake napa? Impoten. Mangkel sekolah mboke. Bu, kok iso aku darani wong Quraisy mau sekedar akon-akon? Sik ceritane piye? Ora tak pateni jenengan. Wong Arab ngaku mboke. Cung, bapakmu sugih tapi apa? Impoten. إنين, ana kiai maca أنين. إنين iku napa? Impoten. Iku Quran. Jadi wong kafir iku iso paham. Mergo umpama wong kafir gak paham, Allah gak ndek alasan nyalahno wong kafir gak iso angen-angen Quran. Piye pas Quran turun niku khitobe kadang wong kafir. Mau jelas toh, قل يا أيها الكافرون ya لا أعبد ما تعبدون. قل للذين كفروا ستغلبون. Ra apal aku lho mbek sampean. Lah aku iso nyontokno akeh, kurang akeh. Lah iya, قل يا أيها الكافرون khitobe sapa? Wong kafir, mergo berharap supaya Islam. Misalnya قل هو الله أحد pertama ya gara-gara wong kafir mat. Kita ini sering punya Tuhan, Tuhan kita itu misalnya dari batu atau dari emas. Nah, pangeran kok apa, mat? Mergo mereka memikir Tuhan tuh ya pikiran mereka Tuhan itu ya batu yang dipahat atau apa. Terus Allah nurono قل هو الله أحد. الله. Terus wong kafir paham. Berarti hebat mat pangeran. Mergo bahannya ndak materi. Ya kayak sing Islam. Pertama takwane kurang ajar. Coba lah mat, kalau kita ini biasa punya Tuhan, kalau kamu punya Tuhan yang beda dengan kita, materinya dari apa? أمن ذهب، أم حجر، أم فضة kita kok dari emas atau dari perak atau dari batu. Sekarang Nabi kon nerangno قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا. Nggih akeh sing iman. Ya, mulane kan ora paham Quran kudu isin, tapi alhamdulillah kita ora wong Arab. Dadi dia alasan mergo kita ora wong napa Arab. Sing ngono wae sebentar takoki pangeran, "من ربك." Bahasa Jawa mawon. Tak ومن نبيك kamu bahasa Jawa mawon. Ah, gentingan mungkar nakir sing ra iso bingung. Akhirnya takok pangeran, "Gusti, wari basa Jawa." Nah, nek wali tenan yo latihan mbek wong iku. Mungkar nakir malaikat Kang, ngadepi mungkar nakir gampang pun. Penting sampean mukmin ikhlas wedi wek sampean tutup wedi. Kemana sampean hafal Quran tambah wedi. Mungkar nakir disentak nggih wedi. Masyhur teng kramate Sayyidina Umar. Habib-habib alim nak cerita niku masyhur. Termasuk kramate Sayyidina Umar, Sayyidina Ali pas Umar kapundhut iku donga njuk mukasyafah. Kepengen roh mletene Umar tok akhirat ta ora. Mletene ngono ning donya tukang nyentaki wong tok akhirat ta ora. Jangan-jangan nak ketemu kan akhir jicing wedi mulai. Walhasil Sidina Ali iku mukasyafah roh pas Umar ditakoki mungkar nakir. Mungkar nakir teko dengan wajah sing duha ilani, wajah yang menakutkan. Digambarkan matane iku koyok kendil sing terbakar merah. Teko tek disentak sampai Umar. "Kamu tahu menghadapi siapa? Saya ini temannya kekasihnya Allah. Maksudnya aku ini temannya Muhammad kekasih. Sing sopan mbek aku." Mirip mungkar nakir. Disentak teko pertama disentak. Malah jadi Sidina Ali nyentak kok nganti tok akhirat. Jadi mungkar nakir disentak sing mbek sinten? Umar. Matur pangeran, "Gusti, niku kok nyentak kula, padahal kula sesuai prosedur." Sebab pangeran didhawuhi, mulane wong ndek kira-kira, mosok ngadepi kancane kekasihku mbok padakno mbek wong liya. Ah, macak sing apik, macak. Akhirnya takoke ngapunten. Wah, karena akhirnya mending ngapunten. Astah, seramutu ternyata. Wah, repot. Ya karena malaikat itu ya hambane pangeran. Dan saya pernah ngaji di sini cerita dan ini ada sanadnya. Tenggene tafsir Ibnu Katsir itu masyhur itu barokah surat Tabarok. Kalau yang tadi cerita dari nopo riwayat كبيرا عن كبير. Kalau ini tertulis di tafsir Jalalain yang cerita yang akan saya ceritakan ini. Di wonten tiyang lu apal surat Tabarok, apal lanya, nganti mati gak lali. Eling-eling ya. Jadi kena apal Tabarok aja nganti pas sampai mati lali. Orang ini banyak dosanya. Misalkan kalau nggak percaya lihat di tafsir Ibnu Katsir di bab surat Tabarok. Itu ومن فضائل سورة Tabarok kan سميت هذه السورة الواقية المنجية. Napa الواقية المنجية. منجية yang memberi keselamatan. الواقية bisa menjaga dari siksa nopo kubur. Mungkar nakir teko wong iku apa digebuki. Karena dia nakal, bulet nah, bulet. Walhasil terus surat Tabarok itu menjelma jadi apa ndak tahu, pokoknya mungkar nakir dimaki-maki. "Mungkar nakir, kamu tahu saya siapa?" "Ya tahu." Kamu itu anti kalamullah, kamu itu kalamullah. Pokoknya di situ semua mukhatabnya yang perempuan karena dari kata surat. Sehingga anti kalamullah, kamu itu kalamullah. Kalau kamu menyiksa dia, berarti nyiksa saya. Saya ini ada di dalamnya karena dia hafal Tabarok. Tapi jare Munkar Nakir, masalah dekne nakal, aku kudu jotosi dekne. Iya, tapi masalah aku ning jero nek jotosi kena aku, berarti kira sopan mbek kalamullah. Bantah-bantahan. Jare Munkar Nakir, ya wala uhibbu isaataki. Aku yo ora seneng ngeleki kowe, kowe kalamu aku yo ora wani. Nek ora wani ora usah siksa. Wah, bingung Munkar Nakir piye iki, mbok bulete kudu disiksa tapi dekne hafal Tabarok. Gue Tabarok tok lho, Kang. Wes. Wah, saya ngapal 114 surat ya. Quran pinten nggih, Pak? 114 ya. Wes 114 sing lebokno kulhu, muawwidzatain, macam-macam. Apal surat sitok Baqarah nu marem, Kang, 2,5 juz. Sitok dari kulhu agak tunggale. Akhirnya yo wis ngene wae. Matur Pangeran, piye-piye aku nyeksa wong iku ya perintahe Pangeran. Aku ra wani kuwe sebagai kalamu ya aturane Pangeran. Wis, saiki aku ora keputusan. Mungkin Nakir sing mletene kono iku iso ditalokno. Wis, ayo matur Pangeran. Matur Pangeran karena sudah di depan Tuhan, Mungkin Nakir ra wani ngomong. Guayane ngono ora wani ngomong. Sing jare duwe gua wong dituthuk remuk sak walang-walang. Saya tuh tidak pernah bayangkan Munkar Nakir yang seperti itu. Sama nih kado bayang ngono, insyaallah ngalami seperti itu. Kalau mboten nate ngalamno bayang Munkar Nakir seperti itu enggak. Mboten nate. Kalau bayang teko disambut secara baik-baik. Aku nak kiai nek cerita wong karno angkur, go goto wong dituthuk sak walang-walang. Saya tok nanti lho mboten, kula mboten nate bayang. Ngenyak wong mboten kula bayang. Nah, sampean bayang ngoten nggih monggo, nak akan kejadiannya seperti itu. Akhirnya matur Pangeran, "Gusti, cah niki ora sopan," jare. "Makhluke jenengan setunggal ora sopan. Wong kula karuan kalamuka kok ape ditutuki." Iya, Munkar Nakir, kowe wani mbek kalam. Mau tiange nakal, Gusti. Ya, tapi masalahnya gawa kalami, wong iku gawa Qur'anku. Bos boy bantah-bantahan terus Allah menangno surat Tabarok. Isfa'illah, yo kowe nyafaati wong iku. Mungkar Nakir miris, ora usah kowe, ora ngurusi wong iki, urusanku. Disafaati. Mulane terus tren wong do ngapal surat napa? Tabarok. Tapi nak wong lelape disiksa iku ape mati lali. Mulane ngapal pas sampai mati wae. Tapi ini nyata. Mulane masyhur wonten riwayat fa napa jenenge la subhanallah la taghurrannakum hadhil mashif al muallaqah fa inna Allaha ta'ala la yu'adzibu qalban wa al qur'ana. Sebagian riwayat fa inna Allaha la yu'adzibu qalban fihi wi'a'un lil Qur'an. Kowe kok jogeman hanya terlena karena Quran itu sudah dimushafkan. Kemudian Anda tidak menghafalkan Quran. Kamu harus hafal Quran sampai ada di hati Anda. Karena Allah tidak akan menyiksa hati yang di dalamnya ada Al-Quran. Ya logikane gampang, Kang. Munkar Nakir kok nyiksa wong hafal Quran si apal lho, syaratnya ora pas semaan ning donya tok. Nganti mati ku apal. Kan gak sopan mosok ana kalamullah disiksa. Lan ki bayangno semaan sok ben ngarepe Pangeran, Kang. Aja men ngarepe wong, sekali-kali bayangno tetep apal nganti sowan Pangeran. Ya minimal kalau ijazah, minimal kita tahu khatam Quran fi sholat. Kalau mau nate, mungkin sampean durung nate. Mboten semaan, Kang, ya ora usah makmum. Saya itu pernah ngatam Quran fi sholat itu 2 bulan setengah. Satu hari kira-kira itu 2 lembar setengah. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Kalau saya lupa tak ulang lagi. Gak paham maknanya ya tak ulang lagi. Kalau sampean kan tidak ada urusan dengan makna, malah penak, malah cepat, malah malah aman, malah malah lancar. Giyebut saya so. Kalau mulai, kalau mboten lepat itu sekitar awal Jumadil Ula, Jumadil awal, akhir Recep, ruwah poso. Pokoknya kalau khatam niku poso akhir. Gue iling-ilingan, "Gusti, ini kalau setor Quran mbek jenengan, mbek guru nate, mbek bapak nate, ini kalau setor mbek jenengan. Nggak salah kayak kalau baleni, sak rakaat kayak kalau baleni." Nggih kula jagani wae, tak nggo nantang Mungkar Nakir wae, maksudnya wae kira perkara nak sowan Mungkar Nakir. Nggih kula pun siap-siap, mboten bayangno sing nggawa godho niku lho. Kula dadi pun niku mboten kula bayangno. Saya nanti, saya yakin dia akan baik-baik saja maksudnya pun. Nah, ini gaya tak omongi, "Saya tidak pernah bayangkan Anda seperti itu. Berlakulah seperti itu sama orang-orang yang membayangkan Anda seperti itu. Saya enggak."